Para sedherek ingkang kinasih, kula Yoel Muwun Indrasmara badhe ngrepekaken sabda winedar Jemuah 3 Oktober taun 2020. Temen. Kitab Para Raja kaping 2 bab 19 ayat 11. Sang Prabu banjur tindak lumebet ing pedalemaning Sang Hyuwah sarta mbeber layang mau ana ing ngarsaning Sang Hyuwah. Para sedherek, saben mulih sekolah tresna mesti nyritakake sabarang kang disawang lan dilakoni nalika ning sekolahan. Awan iki tresna nggawa kertas ulangan sing ana tulisan angka 100. Kula angsal 100. Ature tresna kanthi merenges. Buminal enggal ndangu. Ulangan apa le? Basa Jawa, Bu. Wangsulane tresna. Kanca-kanca sami nggumun, wong biasane kula mboten saged aksara Jawa. Mila wingi kula ngempet mboten dolan supados saged sinau. Lajeng menika kasilipun. Puji Gusti nggih. Mula awake dhewe kudu temen yen duwe tanggung jawab. Anggonmu temen nindakake tanggung jawab minangka bocah sekolah iku uga wujud syukur marang Gusti Allah amarga ora saben bocah uga nampa kanugrahan bisa sekolah kaya kowe le. Mangkono welinge biyung. Para sedherek ingkang kinasih, Prabu Ahas lan rakyat nampi pangancam saking utusaning Sang Nata ing Asyur ingkang nedahaken kados pundi anggenipun kathah kraharjan sampun sami katulekaken lan para alahipun ingkang dipun sembah boten kuawi paring pitulungan. Pangancam menika angkahipun supados tiyang Yehuda semplah lajeng kecalan kapitadosan dhateng Sang Hyuwah. Nanging Prabu Hizkia boten sumelang. Piyambakipun tetep temen anggenipun ngabekti dhateng Gusti Allah. Mila Prabu Hizkia lumebet dhateng padaleman suci lan ngaturaken sedaya menika dhateng Gusti Allah. Lumantar Nabi Yesaya, Gusti Allah lajeng nedahaken bilih pandonganipun Prabu Hizkia sampun kapireng lan panjenenganipun badhe tumindak. Sampun ngantos sengseming jagat bebaya lan perkawis sing gesang nebihaken pasamuan saking margining Injil. Sumangga tansah inget bilih pasamuan sampun pinaringan pangepentening dosa lan kawelejengan lumantar pangorbananipun Sang Kristus. Malah berkahin Allah datan kendhat kaleberaken ing saben dintenipun. Menika ingkang kadados dasar anggenipun pasamuan sami tansah temen ngestokaken sabdaning Allah ing salamining gesang minangka wujud syukur. Amin.